Ngalinipun niku sepele, tetapi ternyata diantarane awake dhewe niku tesih kathah sing dereng paham. Lah terus nyapa kok kudu ngono? Lah kados sing keterangan wonten ing ngajeng. Naca pandu ate jero naca pelagan dhisik. Ya babnya teko etan omah to. Oh, Ibu, saneng aku motor ku iso neraki. Kagak ora ngene Makron kok. Kula ragu. Kumpul. Kalau nyerong ka. Bali juga. Kowe lho.
Dilanjutkan. Iki jenengan tombol kesel. Adat Jawa bar nikahi. Itu barokah ya, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, amin. Nyaterne manten neng griya ler lor.